tunjangan Sayyidina Muhammad. Alhamdulillah makalah demi makalah sampun disampaikan kali Ustaz Mustaqim dengan buku kajian Al-Hikam. Mudah-mudahan nopo disampaikan betul manfaat bagi Bismillahirrahmanirrahim. Langsung kami mengulang kembali dengan makalah-makalah yang disampaikan tadi. Idza utiqat sana'u 'alaika wa lasta bi ahli fa asni 'alaihi bima huwa ahlu. Jika Allah melepaskan lidah orang-orang memuji-muji kepadamu, padahal nyata-nyata engkau tidak layak untuk mendapatkan pujian yang demikian itu, maka harus engkau memuji kepada Allah sebagai layaknya atau haknya untuk dipuji. Makalah 156 Syekh Ibnu Athaillah menjelaskan, umpamine kula sampean berhadapan dengan sama manusia sing menungso menika kali Gusti Allah ditakdiraken lisane niku muji-muji kula sampean sedaya. Baik itu muji-muji dalam hal ilmu, muji-muji dalam hal ibadah, muji-muji dalam hal apapun. Niku termasuk karena takdir Allah kepada orang yang memuji itu, karena memang ditakdirkan telah dilepaskan lidahnya untuk memuji-muji kita. Niku terus Syekh Ibnu Athaillah, kula sampeyan iki harus ngrasa bahwa sak temene gak pantes pujian iku dibireno nang ngene awak dhewe. Artine gak pantes terima pujian-pujian niku. Sampeyan harus krasa ngoten. Kadang kanggone wong saleh ya gak krasa bae ngoten. Lek kanggone wong saleh, ketika ana wong muji-muji kula sampeyan, sing pujian-pujian niku wong ngucapne krana takdir Allah. Men saged tiyang niku muji-muji karepe dhewe lek gak krana takdire Gusti Allah. Muji-muji niku wae lho nang sampeyan nang kula. Lho sampeyan niku harus mriksa ya Allah. Pujian iki sak temene gak pantes kanggo awak. Krana apa? Krana sampeyan wis yakin dengan apa yang ada pada diri sampeyan ambek kula dhewe. Kula niki yakin aku wis seru awak iki kaya apa. Lan sampeyan ya yakin ya apa awake sampeyan iku kaya ngono. Ngoten nggih. Artine iku wis ngrasa elek lah. Dados ketika menerima pujian langsung sampean balekno pujian iku nang ngene Gusti Allah yang berhak dipuji. Makanya makalah sebelumnya niku kan ngeten. Ajhalun nas mantaro keyakinan ma indahu lidonni ma indan nas. Sak bodho-bodhone menungso lek wong niku mang ninggalno gak ngreken keyakinane krana prasangka teko wong nang awake. Misale kados ngeten. Kaya kula dipuji-puji. Sing juara hebat, juara napa mawon pun. Padahal kula niki weruh lek awak kula iki gak iso apa-apa. Kula iki yakin lek awak kula niki mun saged napa. Mari kono ana wong muji lah, berarti wong muji kan nyangka sinang kula. Wong asline kula niki gak iso apa-apa kok dipuji. Wong sing muji niku nyangka napa mboten? Mboten kula niki ninggalno keyakinan. Sing pertama kula niki yakin lek awak kula iki gak iso apa-apa, gak iso ngerti apa-apa. Mari ngono ana wong muji, keyakinan sing kados ngoten niku kula tinggalaken, malah kula percaya ambek wong sing muji krana prasangka iki. Iku termasuk kula niki sak goblok-gobloke wong. Nek rebol sing kula contohaken ngeten. Sampeyan yakin, kula yakin lek kotoran kula, kotoran sampeyan niku ambune basin. Yakin apa mboten? Mari ngono ana wong muji-muji sampean, waduh kotorane sampean iki wangi. Berarti wong niku gak ero. Cuma nyongko kan ngono nggih.
Padahal hakikine ambune kotorane iba. Mari kok disangka wong diwara kotorane sampean niku wangi. Terus sampean memang ninggalno keyakinan dalam arti yakin sing bener memang ditinggalno malah percaya ambek omongane wong iku mang sing jarine kotorane wangi. Padahal hakikate sak temene ya Bang. Nek sampean percaya ambek wong iku berarti kula sampean iki sak goblok-gobloke soalnya sampean wis semerap, kula nggih semerap. Wis yakin sak yakin-yakine lek kotoran niku ambune, Bang. Sampeyan yakin apa, Mbak? Mboten. Kotoran sampeyan niku basin apa mboten? Sin. Yakin ya? Mari ngono ana wong muji-muji sampeyan diwara kotoran sampeyan niku ambune wangi. Terus sampeyan niku percaya ambek wong iku mang. Sampeyan goblok napa? Ya napa? Wis goblok-gobloke wong ya. Wong wis ero ambune gak enak diwara enak kok dipercaya wae. Nah, kados makolan iki jelasaken kados ngaten niku wae. Lek ana wong melepaskan pujian-pujian terhadap kula sampean. Sampeyan niku harus eling ambek keyakinan niku wae. Apa keyakinane? Ngrasa, yakin, sak temene yakin kula niki mun saged napa-napa. Mun saged napa-napa. Nol. Mari ngono ana sing muji-muji aku pinter lho sak temene wong-wong iku mang kudu muji aku. Tapi muji tutupe Gusti. Muji-muji tutupe Gusti Allah. Balik ngono ya napa kula oleh pujian sampean balekno pujian iku nang Gusti Allah. Ucapno alhamdulillah. Lah sampean ucapno alhamdulillah iku mang muji Gusti Allah duduk perkarae nrimo pujian. Paham maksudnya? Tapi sampean iku mang ngrungokno ana wong muji-muji sampean iku wis yakin bahwa pujiane dudu kanggo awakku, kanggo tutupi Gusti. Kok Gusti Allah iku mang gak nutupi awakku? Gak mungkin ana ucapan pujian. Seumpama sakniki kelek sampean kabeh iki mang dikeki tondo ambek Gusti Allah. Sampeyan taun ini ana tondo mentol gek ngarep. Sampeyan taun ini mentol sebelah kiri. Sampeyan taun nglakoni elek ngene bendol. Kira-kira awake iki bendol kabeh napa mboten? Krana saking duwe kelek lho ditutupi ambek Gusti Allah. Gak dikeki bendol, gak dikeki hukuman. Gak didudukno berarti ditutupi ambek Gusti. Lho mari ngono sampeyan ketok sembahyang rukuan. Ketok sembahyang klambi takwur dan sebagainya. Ana wong muji, alimire arek iki rek. Sampeyan aja bangga. Sak temene wong iku muji krana tutupe Gusti, duduk krana kula sampeyan. Paham sampeyan? Lah lek kula sampeyan men dipuji. Apane sing puji lek dibuka kabeh ambek Gusti Allah ketok menrokal pujian. Jadi ana wong muji sak temene muji tutupe Gusti. Moko sampean balekno, sampean duwe keyakinan sak temene wong ku gak muji aku. Tapi muji Gusti. Moko sampean tetep balik muji nang Gusti Allah dengan ucapan alhamdulillah. Jadi alhamdulillah sampean iki mang duduk perkara oleh pujian lho ya, tapi mengembalikan pujian orang tersebut kepada Allah. Kemudian selanjutnya az-zuhadu idza mudihu in qabatu li syuhudihi mustana'u minal khalqi wal 'arifuna idza mudihum basatu li syuhudihim dzalika minal malikil haqq. Orang-orang zahid jika dipuji merasa ketakutan karena melihat pujian itu dari sesama makhluk. Sebaliknya, orang arif jika dipuji merasa gembira karena mengerti benar-benar bahwa pujian itu langsung dari Allah Raja Al-Haq. Makalah 157 Syekh Ibnu Athaillah jelaskan bahwasanya orang-orang zahid atau orang-orang ahli ibadah. Wong ahli ibadah. Iku lek oleh pujian wedi. Lek dipuji-puji ku keweden. Oleh pujian waduh sumpek deh. Apa kok sumpek?
wedi atine katut bisikane setan dadi bangga, dadi riya, dadi sombong. Wedi. Krana apa? Krana wong iki sik durung arif billah, durung kenal nang Gusti. Tapi lek kanggone wong arif, lha iki lho. Wong sing wis tutuk nang Gusti Allah. Iku lek oleh puji-pujian iku gak sumpek. Malah tersenyum. Tersenyum. Krana apa pandangan iku apa? Bahwa wong sing muji iku gak iso muji lek gak oleh takdire Gusti. Ini pertama. Kemudian ditetepno diarahno nang awake pujian. Sak temene wong sing muji ku mang duduk muji aku tapi muji tutupe Gusti. Wis gak ketok makhluke. Tapi ketok sing gawe mah. Saniki sampean guyu. Takdir Gusti Allah mboten. Sampean ketip mawon. Takdir Gusti Allah mboten. Sampeyan nek golek takdir Gusti Allah, ketip tok gak iso. Mun saged. Apa maneh sampai mujimu, muji. Jadi wong arif pandangannya itu pandangan hakikat. Sehingga melihat gerakan-gerakan manusia atau makhluk seluruhnya. Itu dia meyakini bahwa yang menggerakkan itu adalah Allah Subhanahu wa ta'ala. Ketika seseorang digerakkan lidahnya, dilepaskan lidahnya untuk memuji-muji kita, gak wedi wong arif, gak wedi awake bangga, gak wedi awake memang sombong dia, ndak gak wedi. Karena apa? Iki ngono sak temene sing muji-muji Gusti. Lek wong iku mang gak iso muji-muji. Soale obah meneng urip matine wong iku apa jare Gusti? Iki ngono sing muji-muji Gusti. Lah muji nang awakku kudu muji aku sak temene. Iki ngono muji-muji tutupe Gusti Allah yang menutupi kita menjadi baik dalam pandangan semua makhluk. Paham maksudnya? Jadi padha karo lek saged dianu diarani iku Gusti Allah iku muji perbuatane dhewe. Gusti Allah muji perbuatane dhewe. Apa sing dilakokno ambek Gusti Allah dipuji ambek Gusti Allah. Karena semua apa yang diperbuat oleh Allah itu tidak ada yang buruk, pasti baik karena bersumber dari yang maha baik dan pujian-pujian itu diberikan kepada yang berhak dipuji, yakni Allah itu sendiri. Sampeyan keliwatan ten itu. Itu dalam pandangan jadi berarti Gusti Allah suka dipuji. Gusti Allah pun senang dipuji. Senang diagungkan. Dan tidak ada satu atau seluruh makhluk ini mampu memuji Allah. Dan seluruh makhluk tidak akan mampu mengagungkan Allah. Kecuali Allah itu sendiri. Ini bahasa tauhidnya ngoten. Jek sakniki kula ditakon. Sampeyan nate muji-muji Gusti Allah mboten? Nggih. Hah? Ngaku-ngaku Gusti Allah nggih? Kok saged sampeyan nakon iki? Sampeyan urip sing uripno Gusti? Disingkat sampeyan iso ngomong sing iso ngomongno Gusti? Ilmu pujian-pujian iku sing ngekei ilmune Gusti. Lah sampeyan lha opo niki? Kan gak lha opo. Iki pandangan hakikat. Dalam pandangan. Lah sing gerakno kabeh ta takim iki mang Gusti. Gerakno opo mawon Gusti. Seandainya ada satu kalimat-kalimat pujian-pujian kepada Allah. Kayak kula sampeyan iki. Duduk kula sampeyan sing muji Gusti Allah. Ya Gusti Allah iku muji Gusti, memuji zatnya sendiri. Ini dalam pandangan hakikat. Tapi engko insyaallah pembahasan njaba oleh sampeyan gelem takon. Mulai sono njaba ya kalau sing takon. Arepku dipecah ngono srecek paham lek durung paham. Nah, dengan pengertian bahwa pujian-pujian itu adalah Allah sendiri yang muji.
dari perbuatan af'alnya, memuji pada zatnya. Lho pembahasan iki kok lek dibahas ana jaba saged ndudukno bahwa Allah iku la wajibul wujud bahwa lewat sampeyan iki ketok ngono, gak ono kabeh sing ono iku cuma Gusti Allah. Ndudukno esane Gusti Allah. Kabeh gak ono sing ono cuma Gusti. Lancen wajib ono munggone akal nang Gusti Allah ya Gusti Allah iku sing wajib ono. Lek kaya kula sampeyan kabeh alam semesta iki gak wajib. Soale ono dionokno ambek Gusti Allah, mari ngono gak Aman nek kena bahasa tauhid hakikat ngene rada bingung ya. Mboten ta? Insyaallah. Kok kringten kabeh waduh. Ngepangaken ya sampeyan lek kesempatan ambek Ustaz Hakim ning njaba. Monggo derek sing dereng paham sampeyan wamen temakokno. Egrek-egreken yo apa supaya pemahaman atau penjelasan-penjelasan ini enggak ada sampeyan iki paham. Mungkin kalau di dalam forum ini sangat singkat ya. Artinya penjelasannya memang sangat singkat. Lah ono jopo sak karepe sampean. Bahasa kan ngono ta ya. Cek kula sampean iku paham. Jadi orang-orang arif bila dipuji orang, iku gak sumpek. Lek wong ahli ibadah wong zuhud dipuji wong ku sumpek. Sumpek apa? Wedi ana setan diusuk ana ati bisik-bisik riya. Bangga. Wedi rusak amal perbuatane gak ana ganjaran. Krono riya niku. Misale sampean wis genah, wis gak duwe sombong, gak duwe riya, gak duwe ujub misale. Mari ngono ngomong ngelem-ngelem sampean. Sampean ku hebat le. Masya Allah sampean iki. Kira-kira bangga iki muncul apa gak? Muncul. Apa amal kelakuan iku rusak apa enggak? Rusak. Akhirnya diwedeni ambek wong ahli ibadah. Wedi wong ahli ibadah. Tapi lek wong arif billah. Wong sing tutuk oleh puji-pujian gak wedi ngono-ngono. Soale pandangane kados niku wae. Gerakan orang yang memuji, lidah yang dilepaskan orang yang memuji oleh Allah SWT itu kan gerakannya af'ali Gusti Allah, perbuatannya Gusti Allah. Wis ditakdirno ambek Gusti Allah iku sing muji. Cuma diliwatno makhluk iki jenenge menungso, ngedep menungso kaya-kaya muji menungso iku mah. Lah wong sing muji sapa? Muji tutupe Gusti Allah sing dipuji. Wong sing oleh pujian mang krana apa? Ditutupi kaelek-kaelekane ambek Gusti Allah sehingga dia itu mendapatkan pandangan yang terpuji. Sing muji Gusti Allah, sing dipuji tutupi Gusti. Hakikate Allah telah memuji pada zatnya sendiri. Gak paham? Insyaallah. Ini tutup-tutupan Joko. Kemudian makalah selanjutnya mata kunta idza u'tita fasatukal ata'u wa idza munata qabatukal man'u fastadilla bidzalika ala subuti tufuliyatika wa adami sidqika fi ubudiyatika. Apabila engkau ketika diberi merasa gembira karena pemberian dan jika ditolak merasa sedih karena penolakan, maka ketahuilah yang demikian itu sebagai tanda masih adanya kekanak-kanakan padamu dan belum bersungguh-sungguh dalam sifat kehambaanmu kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Makalah 158 umpamine kula sampeyan seneng gembira bahasa itu krana kula sampean mesti seneng nang Gusti Allah atau seneng nang awake dhewe bahagia. Boleh apa penjalukane kula sampean ambek Gusti Allah dikabul. Sok meneng napa mboten kok sampean. Mari ngono sak walike. Penjalukan kula ambek sampean iki ditolak. Kira-kira sampean sedih napa mboten? Nggih, sedih. Sing ngakoni sampean kok liyane kok sing ngakoni. Kira-kira sumpek napa mboten nek ditolak? Mun ketno ya semangat kula ngomongke bangsa Mas.
Dadi lek dikei ambek Gusti Allah penjalukane seneng. Lek ditolak penjalukane ambek Gusti Allah sumpah kok susah. Lek kaya ngono kula ambek sampean menghadapi Allah Subhanahu wa taala berarti ndudukno kula sampean iki sifat kehambaannya kepada Allah iki kaya arek cilik ya. Sik kaya arek cilik. Lho napa sih binato ilmu umpamane kaya arek cilik? Sampean sing duwe anak atau nek tangga ngono. Lek dikongkon apa-apa gak oleh buruan. Kira-kira aja gak mudah. Sumpah kau seneng. Sumpah. Arek sih. Kira-kira lek dikawan putra oleh buruan. Artinya ngene. Arek cilik waktu dikongkon. Le. Misalnya tumbasnya rokok. Yo aku kok kono buruan lho ya. Misalnya ngoten ya. Kan njaluk termasuk ya. Marung ditukokno dikei duit. Seneng kok kan? Seneng. Marung arep kono buruan. Bareng mesti tukokno rokok ya. Teko gak dikei buruan. Mangkel kok kan. Nggih iku sifat kula sampeyan nang Gusti Allah Subhanahu wa taala. Lek kula benar-benar menghamba kepada Allah Subhanahu wa taala, itu dicontohkan seperti orang cinta. Orang cinta. Wong wis kadung cinta dikon gendane. Iki tau gendaan kabeh. Hah? Ana sing durung luwih. Dikon gendane, Mas, misalnya. Aku tumbasno es. Narungun ditukono temen. Seneng nang mboten? Seneng nang mboten? Padahal gak dikei apa-apa ambek gendane. Gak dikei apa-apa lho dikon untuk es tok ditukono ban. Seneng nang mboten? Padahal gak dikei. Umpama dikei apa-apa tambah. Berarti intinya seseorang kalau cinta kepada Allah, bila dia meminta apapun kepada Allah, andai kata gak diberi, tetap dia cinta kepada Allah, bahagia karena bersama Allah. Dan apabila diberi permintaannya, dia juga bertambah cinta kepada Allah. Lah kaya kula sampean sakniki yo napa kaya ngoten napa mboten? Kaya ngoten napa mboten? Anjene wong salik kabeh. Jual weng wedhu-wedhu. Gak dikei ambek Gusti Allah murang. Lah boleh dikei padahal nanti disebutkan di makalah sebelumnya. Sesungguhnya penolakan Allah itu adalah suatu pemberian. Saat temenin nolak Gusti Allah itu ngekei. Kok saged Gusti Allah ku nolak kok ngekei. Lah niki kula sampean ya dhuwit sak M dino iki, misale niki ya. Kok gak oleh gak turut ambek Gusti Allah. Lho sak temene Gusti Allah ku ngekei. Dudu kan ngekei tapi berubah bentuk. Gak padha ambek sing dikekno ambek Gusti Allah. Lek wong iki njaluk dhuwit sak M diganti ambek Gusti Allah keselamatan. Paham ta? Nggih. Ya karepe iki dhuwit sak M ge opo aku lek loro iso nambahno. Awakku nang rumah sakit kok dhuwit. Tapi gene ngene iso gene koyo kayak mencari keselamatan. Kan ngoten nak model. Tapi gak dikei ambek Gusti Allah tapi diganti keselamatan. Keselamatan sing koyo apa? Lamun kula sampean man dikei dhuwit sak M, ana sing ate ngerampok ning mbak sampean. Kira-kira selamat ta mboten? Bareng gak dikei sampean selamat. Kira-kira Gusti Allah nolak pendungan sampean apa mboten? Tapi diganti ambek sing selamat. Paham maksudnya nggih? Dadi mangkane nek sampean wis tutup makalah iki padahal makalah sebelumnya wis ngadani koyo ngono. Saiki wis jalan nang Gusti Allah ditolak sik mercing ae. Berarti sampean makalah sing sebelumnya iku masih durung mleb. Gak ngoten ta? Nggih. Kemudian makalah selanjutnya idza waqa'a minka dzambun fala yakun sababan liyaksika min husulil istiqamati
ma'a rabbika faqad yakunu dzalika akhir dzambin qaddira 'alaika. Jika terlanjur terjadi perbuatan dosa, maka yang demikian itu jangan sampai menyebabkan patah hatimu untuk mendapatkan istiqomah kepada Tuhan. Sebab kemungkinan yang demikian itu sebagai dosa yang terakhir yang telah ditakdirkan bagimu. Makalah 159. Iki Syekh Ibnu Athaillah njelasaken. Umpamine kula sampeyan wis kadung kecegur nglakoni dosa. Mumpun sampe nyebabno kula sampeyan iki dadi putus asa. Lho napa kok Syekh Ibnu Athaillah nyebutaken aja sampe putus asa? Kan ngoten. Oh, masalah dosa. Putus asa dugi napa? Dugi amalan-amalan istiqomah. Karena setiap amalan-amalan atau perbuatan-perbuatan yang dosa itu semua awalnya dari bisikan setan dan hawa. Sedangkan setan itu ngeten, tugas setan pertama uang dipandangkan dalam diperlihatkan dalam memandang perbuatan-perbuatan maksiat itu jadi indah. Perbuatan-perbuatan dosa itu jadi nikmat. Itu setan yang namanya syaitanul asyaitanul akwar namanya. Setan akwar ini selalu membisikkan dalam bisikannya, memberikan satu bayangan-bayangan bahwa maksiat itu enak. Itu jenis setan akwar. Itu awalnya ketika manusia dibisikkan oleh setan akwar agar supaya dia itu menikmati, dianggap enak yang namanya maksiat, akhirnya manusia tersebut terpengaruh untuk melakukan maksiat. Terjadilah dia masuk dalam perbuatan maksiat, lalu datang setan lagi, setan yang selalu membawa pada penyesalan. Bahwa ropo ngakon nglakon ini, dosamu gede, percuma kon ibadah. Sing biyane sadurunge nglakoni maksiat, nglakoni istiqomah keyakinan, nglakoni istiqomah ibadah-ibadah nang Allah, mungkin sembahyang, mungkin zakat, mungkin poso macam-macam wiridan. Ketika nglakoni dosa wis getun, kemudian diilingno ambek setan selanjutnya dengan bisikan bahwa percuma kon nglakoni ibadah wong kon malah nglakoni dosa. Ngilang istiqomah bukan? Nggawa putus asa apa enggak? Makanya Syekh Ibnu Athaillah mengatakan jangan pernah berputus asa lek kon oleh takdir nglakoni masih. Sing biasa istiqomah sembahyang berjamaah, zikir bengi, zikir awan, pokoknya kelakuan ibadah sing saya sing biasa lakoni secara istiqomah dengan satu maksiat, setan itu membisikkan, memberikan satu mematahkan harapan agar supaya kita berputus asa, tidak melakukan apa-apa amalan yang biasa dilakukan. Percuma awakmu melakukan dosa ati wiridan gak ketrima. Sembayangmu lho gak ketrima. Iku kula sampeyan nate ngrasakno napa mboten? Nggih. Aku ngono Pak. Asli. Lha iku setan. Pada saat durunge bayangno, misale iki Mas misal itu. Ono wedok ayu. Sampai memandangnya ini karena mengikuti bisikan syaitanul awwal, setan yang menghiaskan maksiat itu enggak. Ayune wedok. Bodine koyo ngono. Putih, mulus. Kata indah apa enggak? Indah. Padahal dia bukan mahram. Kudu nglakoni apa enggak lek wis indah? Enak. No. Gak ngono. Gak ngono. Kudu nglakoni enggak ngono? Kudu. Wong diwarangkan sampai tutup pandangan Mas iki. Iya Mas, Gus, iya. Brengene gara-gara ketok. Mana ngono jeder semangat, nafsu iku munggah kena bisikan setan sampai nglakoni maksiat. Nafsu klewet dituruti. Modern apa mboten?
Mudhun apa mboten? Ketika turun, kesadaran muncul, ya Allah. Allah kok nglakoni maksiat. Mudhun. Setan citoke teko membisikkan bisikan nafsul lawamah yang dinaikkan. Apa? Nafsu yang merasa menyesal, ketuntuk. Lupa. Oh, setan teko. Ambian. Wis sadar wis ro ngentut no agak. Krasa rupane. Percuma mau ibadah percuma wis. Dosane gedhe, gak kira ketrimo, kira wis percuma. Enggak percaya mboten. Monggo niku diilingno ambek Syekh Ibnu Athaillah. Ojo sampai putus asa karena kamu sudah terjatuh dalam lembah yang hitam, yakni perbuatan maksiat untuk meninggalkan istiqomahmu. Tetap sembahyang, jogon sembahyang, tetap zikirlah Allah. Karena dengan begitu akan diampunkan dosa-dosa. Dan yakinlah bahwa perbuatan dosa itu adalah suatu takdir Allah untuk menakdirkan diriku sebagai takdir dosa yang terakhir. Lalu diwarai hamba nak yakin iku dosa mungkin iku Gusti Allah nakdir aku nglakoni dosa yang terakhir. Tetap semangat apa mboten? Tapi lek dibisi ambek setan iki wong waduh cuma wis. Gak kira keterima. Iku termasuk bisikan syaitan. Kemudian makalah selanjutnya idza aradta ayyaftaha laka babar raja fashhad ma minhu ilaika wa idza aradta ayyaftaha laka babal khaufi fashhad ma minka ilaih. Apabila engkau ingin dibukakan oleh Allah pintu harapan, maka perhatikan kebesaran nikmat-nikmat Allah dan rahmat Allah yang berlimpah-limpah kepadamu. Dan bila engkau ingin dibukakan bagimu pintu takut, maka perhatikan amal perbuatanmu terhadap Allah Subhanahu wa ta'ala. Makalah 160 Syekh Ibnu Athaillah njelasaken lek kula sampean iki cek gampang putus asa. Masih dibisi setan cek gampang putus, cek muncul mengharap-harap selalu kepada Allah. Soalnya ngomongnya gampang putus asa. Kenapa manusia gampang putus asa? Dikarenakan bisikan setan dan keyakinan yang tidak kuat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Ketika keimanannya lemah kepada Allah, ketika keyakinan itu tidak kuat kepada Allah, maka di situ muncullah satu gampang rasa putus asa. Jadi kalau sampean yakin nang Gusti Allah tentang rezeki, bahwa Allah ini maha memberi rezeki, yakin, cak yakin, maka ketika sampean mendapatkan kesulitan, sampean tetap mintanya kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, karena hanya Allah yang memberi rezeki. Tapi lek keyakinan ini goyang nang Allah, jaluke kan Gusti Allah, nang nang pesugi pelayan ini ngoten, malah membawa kesyirikan. Maka di sini saya benar Ta'ala memberikan jalan. Lek awakmu ingin arep terus nang Gusti Allah tok, cek dibuka pintu haram. Cek terus aku arep-arepin nang Gusti Allah tok. Gak sampai putus asa. Jarine saya benar Ta'ala. Ilingono. Nikmat-nikmate Gusti Allah, rahmat-rahmate Gusti Allah sing dikekno awakmu. Ilingono iku tok. Nikmat sing yen apa? Pertama nikmat ciptaan. Zaman diciptakno ambek Gusti Allah iku nikmat. Kok saged nikmat dicipta sampean enggak tahu krasa lek diciptakno. Sampeyan krasa ta diciptakno. Rorone wis dadi menungso. Iku satu nikmat. Kedua,
Nikmat kelanjutan. Sampeyan dicangkepi mripat, kuping, sikil, awak kabeh dicangkepi. Tahu sampeyan njaluk. Tahu sampeyan njaluk. Jauh rambut keriting, rambut lurus sampeyan oleh rambut keriting. Tahu sampeyan njaluk. Tapi dikei tok aku Allah rahmat. Itu adalah suatu rahmat. Nikmat dari Allah Subhanahu. Sampeyan dikei ambekan lancar. Jika mikir cerdas, iso mikir. Jika segala macam, disediakan segala macam oleh Allah untuk kebutuhan kita. Tahu kalau sampai jaluk. Apa mana le sampai belum ya? Timbul harapan sama buatan. Wong gak dijaluk iki lho Gusti Allah. Ngekei. Apa mana dijaluk? Akhirnya muncullah satu harapan hanya kepada mangkane iling ngono. Sampai lek donga-donga napa-napa iling ambek nikmati Allah. Bapak Allah, ya Allah, Engkau belum pernah aku meminta seperti ini, tapi Engkau sudah memberinya. Sekarang aku memohon kepadamu. Aku yakin, wong aku gak jaluk ya Allah sampean kaya apa maneh ya. Keyakinan itu dimunculkan dalam hati. Jadi harapan sampean nang Gusti Allah iku nang sampean lek donga ambek kula iki lho. Bisikan setan sing pertama-tama dibisikan, gak keterima donga. Nggih napa mboten? Nggih. Akono. Nggih. Iki sik donga, durung sik donga. Kate donga, wis ana bisikan, kira ketu. Nggih napa mboten? Nggih. Lah iki lho. Iku tipu daya setan. Sampai diberikan rasa ragu, keraguan kepada Allah. Nanti kalau tanya, saya temenin. Tugasnya setan itu masih tok. Duduk merusak sampai coba berbuat maksiat dengan zina, minum, mencuri, mabuk. Bukan. Satu inti dari perbuatan setan. Tujuan setan untuk manusia menghancurkan. Membuat keraguan keyakinan kula sampai nang Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi ikut. Sampeyan wis ragu-ragu, dibuat ragu-ragu hati kula sampean nang Gusti Allah. Iku tujuane setan. Lek wis ragu-ragu itu ada pada kita, maka apapun bisa kita berbuat. Sekarang seperti apa? Bahwa inna rabbaka labil mirsad. Saat temen Tuhanmu selalu mengawasi atau yang maha mengawasi. Sampeyan ragu-ragu, gak yakin. Kira-kira geladap apa enggak? Geladap. Allah Samiul Alim. Saat menit Gusti Allah Maha mendengar dan Maha mengetahui. Iki harus yakin. Lek keyakinan iki wis ragu-ragu. Sampai gak yakin lek Gusti Allah Maha mendengar dan Maha melihat. Kira-kira geladap apa enggak? Dan setan itu seperti itu. Membisikkan sesuatu perbuatan-perbuatan yang membuat kita akibatnya itu ragu-ragu kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, sehingga kita berbuat macam-macam itu karena keraguan keyakinan dalam hati ini kok gini. Gak umum dari setan ini lho. Aku lho rek gak ngewangi berbuat, aku ngongkon tok ngono kok fitnah balik. Lho setan gak melok berbuat. Ngomong tok. Mubin. Gak melok ngomong bisa setan ngono dicelatu terus jare. Wong iku lho penggawe aku anjen, aku gak ono penggawean nek gak ngono itu. Jare setan itu. Jadi kemudian Syekh Ibnu Athaillah menyatakan karena kita mudah ditipu daya oleh setan agar kita ini berputus harapan kepada Allah, maka Syekh Ibnu Athaillah memberikan jalan keluarnya. Awakmu cek gak gampang putus asa nang Gusti Allah. Cek muncul harapan terus nang Gusti Allah. Ya apa carane? Ilingo lek Gusti Allah iku gak pernah kon jaluki. Nikmat iku dikekno awakmu. Kaya apa? Kuping, sikil, awak iki wis. Paru-paru, jantung semuanya. Yang sampai ini hidup dengan sempurna. Tahu tak sampai jaluk. Dikei yang Gusti Allah. Lek ngono Gusti Allah Loman apa mahaloman? Mahaloman. Lalu kita mengetahui bahwa yang kita akan minta ini adalah mahaloman, maha pemurah. Maka otomatis jaluk itu mah mali arep-arep inem. Kayak contoh secara psikologis kemanusiaan.
Ustaz Takim wong medhit ngono ae. Contoh iki. Iki wong medhit. Ustaz Hasan wong loman. Sugine padha, sampean butuh sesuatu nang ngene. Wong loro iki, Mang. Sampeyan arep njaluk apa-apa ku arep digawe iku, Mang. Sing menang Ustaz Hasan apa Ustaz Hakim? Nang Ustaz Hasan. Apa mulai? Wong gak tau dijaluki lho ngekeki. Maneng iku berarti ngono lho. Loman. Apa maneh dijaluki? Lah iki dijaluki lho gak tau ngekeki. Gak tau dijaluki, gak tau ngekeki. Apa maneh dijaluki? Harapan ana kene gedean iki. Sampai harus seperti itu, mengingat akan nikmat-nikmat Allah yang dilimpahkan kepada kita, juga rahmatnya. Maka dengan begitu akan muncul rasa harap kepada Allah, tidak berputus asa dari rahmat Allah Subhanahu wa ta'ala. Selanjutnya, apabila engkau menginginkan pintu takut, maka perhatikan amal perbuatanmu terhadap Allah. Sampai nih repot koyo kula niki kon wedi nang Gusti Allah iku repot napa mboten? Aku nono. Iki wong saleh ki opo lek wedi karo wedi nang Gusti Allah. Carane ya napa? Sampeyan iling-iling ngono terus kelakuan-kelakuan sing elek. Lan sampeyan yakin bakal sampeyan seneng gak seneng bakal ngadep nang Gusti Allah. Itu akan muncul rasa takut kita kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Saya kira itu makalah dari makalah yang kami ulang dalam penjelasannya, mudah-mudahan bermanfaat bagi kita semua. Akhiran, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.